Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngono. Nembang meneh. Kancane do jarian kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Wah, sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semar nek ngentedes ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Ora bisa delokne lho, enggak anu. Mata to? Dus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to. Kene no. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedahan. Loh. Aku rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Kok anggere kon mundur lah kamplengi itu. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Omong ora mbayar kok ndak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak ora kaya impenmu. Impene bapak ki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, lumayan ramai. Yang mana ya, Ben? Wah, uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petro. Gong, dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh ya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Monggo kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo, medun. Lho.
Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyatlanganing kalangkuan aglar pandan moncar non lir kekonang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga imohana wenging ujungan cala dening ngantos paripun sami mbawacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Kula Semar Badrana ya. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Yo Semar ndak tumpuk pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya nolo garing tak tumpuk. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den, ya Petruk tak tumpuk. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya Bagong tak tumpuk. Sumpengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den, enten apa? Napa ajeng nganti ingkang ngabdipun Semar sak anak-anak kula? Nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula. Aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengkono salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Iki ngapa Emir? Natoki sirahe anake sampeyan dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono iki kok banget nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sik.
siye. Ada apa? Aku orang guyu. Aku orang guyu. Ndak mentok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong? Ndaramu Janaka. Gus. Agus. Agus dempul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebang rias maning para Pandhawa. Tulung ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen kula niku teng omah. Ya, Pak? Mbuh. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya terus, ora ngerti. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng omah kali bojo kula, kali anak kula. Ngopo? Lah ngapa-ngapa ora ndek apa-apa kok. Ning kula nang omah. Rasa dadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut taat jogo ning perdata adil negara Ngamarta. Dihukum mestine ngono. Nek kula ora manut, tegese kowe abdi sing ora manut karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Telepon, Pak. Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk. Piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok pono ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Aku kok meneng wae. Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa kaya. Cilaka iki wis iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethos pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokake nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Wah wis monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ora mlayu sifat irung. Ngrekoso urip ulane. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara.
Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono. Zlep. Aku nek semelang nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krise di ngono-ngonoke. Wah, kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes. Bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titik mana ya nem? Aku pakai tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh nem. Aku ora kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalane pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titik anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalane pati wae. Ning kono aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung putuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Wuyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jama-jama. Setan ki, terus pocok. Tak kira iwake. Tak singgol kok ambyar. Wiladala. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra.
jagat dewa Bathara. Weh, sangusan sistem. Dalah. Se cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita jengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Piye duntang saiki kita? Narto kandhani. Lho, kita iki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kuwi piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wo sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalane. Burung. Lagi arep ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Soale kan barang dolopi ming. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Yo Bagong, nggih pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplebeken saka daya ulun. Oh, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing dipaniki marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisi-bisi napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese
barang pakaryan biyen e. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Nah, elek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menurut ulun dandani sono apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karape dhewe. Dusdruk. Semalane naglaglaing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula? Pukulun. Ulun boya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken to. Siap. Pukulun ampun ngelucu sampeyan niku dhewe. Malah siap berhasil. Pambukaning warana. Bagongan lemet tenteng kleru. Wush. Kula wujud napa ulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka mudyar kowe. Angusasik ronda-ronda. Supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Aja nggih Setika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Ulun? Arane watu gumuk. Apa? Watu gumuk. Sing cepet gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. Kancing gelung ora ana nggih pun. Sak wae ya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan daratan. Sendika ngesaken dawuh. Piye jengkolmu kowe? Daratan iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Ulun. Ulun nuncalke. Kita pirung tak paringi jeneng. Oh iya. Merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godo gitik. Jare bagus.
pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Gawan godhog githik. Wis kula nuncalke. Nun nggih ngestaken dawuh. Sira mreta jaya mreta imbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Caosake marang calon guru lakiku, guru matematika. Iki badhe kula sembah badhe kula sungkemi namung Ki Lurah Bagong nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu. Lha kok dados mekaten lampanipun. Bagong. Kuwi ingkang malike blate Kakang Bu Ayu Banowati. Janaka ora trima. Titenono aku ing bakal merwasa lawan kuwi nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ing bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Piye Janaka? Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kuntal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe iki mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kanan negara Astina. Dan bisa madhangke kahananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu nderek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Gue tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan dengkulmu mlocot lho. Karo ratu kok ngontake dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaratan. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya ning lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan godhog githik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Godhog githik Dasar ora nyata. Janaka wonten paring adawu. Ana pendhita tuwa jenenge Godhog Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakakmu sakaremu, apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Ya ta?
ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Meng biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane ketok apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, wak katutke dosane. Endi menungsane? Ning Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rumane ya padha, suarane padha. Padha wae. Kowe ra edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyongane cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Lagine karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Godhog Gitik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Oi! Perang cara dalan-dalan biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Godhog Gitik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tutukaken wonten mestanganipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Godhog Gitik ilang wujude babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu.
Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wah, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak Jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan pekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, Ndeng. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Oh, sampe nakmu dhewe. Konjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon ndak jelas. Wes ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit.